Ya ta. Kowe gila dhewe mok gawani topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi Ken. Nguyo. Nguyo. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, gocekno Gus, guling nduk kuwi. Ken. Wah lumayan. Ini iki ora saben wong lho. Mama, titip anake sik yo, Mama. Lah kowe gedange. Kok. Ya, tak bacok aku gedhe kekrek. Yo, tak suwak. Cara Bali. Sastra budaya. Aja nyatru, kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh. Putri Kediri mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen. Kili-kilen. Ayo, nduk Niken. Inggih, sugeng dalu, Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune, Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos tebu. Bos truk. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu. Ana momen karo kowe iki mesti tak mulak-malik. Marane uncek teko. Namine Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning ngono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan nek uncek iki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae. Pok-pokane dangkelan gitu. Nggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka apa tutup giling tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto. Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh iya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin berkembang. Amin. Terus semakin melimpah. Rezekinya. Terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu, ya ki Mbah Kasih, ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Boleh kaya wingi Uni. Allahumma amin. Jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten, Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau pedhot. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi? Uncek roh uncek. Uncek. Mboten mrisa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Anu Papa, ini nikannya sakit mata, Papa. Oh, mata. Ya, jadi agak ngeblur-ngeblur gitu. Ngeblur. Kalau Papa kan jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Nyawang sinden-sinden jelas. Nyawang yogo-yogo jelas. Kalau uncek itu mana? Anu nyawang bangsa lembut ngono mboten kena. Oh, mripate rada lara. Lah mbok ya duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nek ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nek ndi uncek. Amin ya Allah, amin. Amin. Ya semoga-moga ngeblur tenan kok. Wong ana ngarepe tak belek Mas. Niken ini anak modern. Sinden milenial. Nah, dadi kudu sopan diparani cah bagus, milenial. Dibagake.
Masa dadi parani to, Pak? Dibagekke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tahu Jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. enggak ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur carane megur nggih Melenyek. mlenyok. Melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Oh, Agus sing ngomong ngono. Nggih, Mas Agus pas nggih nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus Wilidan Mas aku. Kok iso nang Agus sih? Lho. Si pandangan ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngene ya salaman. Ya. Salaman, le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, monggo. Niken ben ketok salaman. Salim. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan iki Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ae ning kene iki mau. Kuwi dangkal jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen radio obong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho Niken iki. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kuwi wedak ono ben ketok. Kuwi wedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek suarane tapi ya ora enek Heeh. wujute kok. Mek krungu suarane tok ta? Nggih. Ora Anu ketok. nyat Nggih saestu. iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis Bola. bola apa to kuwi? Wong bola. Wong direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali ora. Salim sik. Kali Mbek budene ora tau salim. Bude. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. dong. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai, dicilikke kae kan regane larang. Oh iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki pomo Luwih larang. pomo tuku kain ngono kuwi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Abonane ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing Jare ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumah aku modelku ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumah aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya Heeh. iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki Niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3, Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu Niken ki piye to Ya kowe iki? iya ra Ya oleh lho Allah. ngono kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok jawabane iki lho. Dhewe. 2 tambah 2 berapa to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah loro piro Niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ora melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyontok. Kok nyontek pecat? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Lah, Beda Nek, beda. Hasilnya ya padha lho 10. Jajal kowe, takono. 10 tambah loro. Takono ning Niken karo aku. 10 tambah loro. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, lanang toh. sing berprinsip ngono. 14 kurangi loro iso Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane tadi saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean Nah. kan rada lumayan 1 Jenius. meter kotor kayak enek. Ah, Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. iya. Saiki Wong wis jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibarate memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah, Lho, Tapi sing ngene, nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Ah. kita harus sejajar. heeh. Gandring kowe.
Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, gocekno Gus, guling nduk kuwi. Ken. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Celi wis. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Ribot iki pengen dirangkul Niken ngono kuwi bojoku lho, cek. Bojo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lah, Pak. Wetok kabeh. Wetok Apa kabeh. ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kaya rumasaku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung ta sampean. Ya, Bang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-edok lho sing ambruk. Niken ki modele Wah, kasih ngincip pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincip pati kowe. Kaya niken awanmu mengke kalih muncek to, ayah utawa papa. Malah konan kula ideke mengke. Serasa ditek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlites ae. Lah, omongi ya. Ya, Ayo coba. jajal lagu sing sekirane Mas Agus Raiso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire ro kene. Kene rong kulino krungu aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg kene ya mbuh. Harus yakin. Iya yakin. Mas jan sujune. Anu arep wudu apa piye, Mas? Tak biasok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel kok Pak. Kacane kok Kaya keran kok Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus Iki mancur. Niken kaya ngundang ponakane. Ya ngangge bawa napa anu, cahayu apa tembang kekinian. nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah, Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan siluman to, Pak. siluman kelelawar deh. Ya, buat dulur-dulur, boto Sido Mulya. Sik. Sawe lho. Aku ki arep buka catatan. Iki lama Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan. Anakku salah. Nangis. golek. Anak-anak apa ora tau dimiki anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya udang lah paling ora. Utang terus anake pra ya ngelak. Apa? Oh alah. Sik. Mas aku kok Wong, Iki apa to ya? wis ora apa-apa iki lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Langane. Blangkone gaenen. Nah. Ya. Kita impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah koclok lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora roh apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocekno. Awas. Lek gocekno lek. Wis ning kene ae. Kok aku meduke to kan? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo.
Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ini ki ora saben wong lho. Mama, titip anake sik yo Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene-ngene. Ah. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak Pak. keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Nguyone geger. Tibake Kaya bayi nguyo geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku radang aku. Oke, apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Oh, janggutmu lho tak geretku tak kira lek Biar lulangi. tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged Oh, to mok jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik, mbok sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki lho? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Ben maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak berarti lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Putih. Lho kuwi sandale sapa kuwi? Lah, ukurane megur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggo toko mau anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nang toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng ya kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken kuwi. Nguyo. Nguyo. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja dang. Lah saya randang aku piye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku kowe niken sawang seneng lho, niken seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso? Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning janggut. Aja cek lho. Kak Mbak, aja Mbak. Ning kono ae. Ya. Engko lek nakal tak waplok lho, engko tak kaplok lho. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah gacok. Ya. San engkang anggarama. Ken. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune niken mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah. ngejokes lho, Pak. Lah niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya tak
bacok, aku bedik kekrek. Tak suwampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. wong dikaplok kok. Ora maksude Ya kene, nene. dipoto. Iki atinggone apa? Dipoto nggih status. Wis kowe tak foto. Lah, Nah wis seragame cakra budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Nah, fotonen kan. Hei, rumah satu. Iya. Eh. Dek engko mung status iki kok. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Monkey King lho. seneng. Aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak kotak rumah aku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengen nek jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo? Aku mau isuk Heeh. nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badan Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Rumah aku. Ya karo tung dlang halus lho kaya karon sih. Nah, tung dlang tak ndanding tung tak keplenyek. Tung dlang ndanding tung melenyek debok. Tung dlang tak ndanding tung keplenyek telek. Aku tak ITT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sangge anteng ora umum. Ya terus kudangan karo. Ayo, kan terus kan. Kuwi kok nguyah tenan iki cah kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak Niken ben nembang. Iya, Pak Dik. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Adik Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dok. Peran. Cengisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. Aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Sak aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe nek dijane turu lho kowe marane iki. Turu apa nyawang to kowe? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemeklen. Jaba kang masuka Tas ya, sekolah ya. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Budal sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Sing Pak. gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbuh ra enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gaduke. Nanging
wanci dalu. Jan bocah kok leh ayu le ra. Ya, iki umpamane bojo kuno tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rapi ya sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho, kowe iki lho, lha iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, ngopo kok ngene bojone kok. dadak kon melu ya An? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan. Percontohan napa? Wong lanang sing setia karo bojone ndi dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh, Le. Kok wedi kok piye? Lumayan aku apik. Bukaan lek semu bukaan. Topenge nek bang bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupita tresna nadyan mung srana piranti. Ken, Alam. iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak Tak pamit. belah kene, gorene tase. Hei. Ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku bocah kok aduh. Iki sampean umur piro Cak Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Blangkone mbok tinggi to, Le. Ame digawe aja sak sire dhewe digawe blangkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing padha pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sing padha pareng rawuh. Juga pepundhene awake dhewe engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Alhamdulillah. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok sembah. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek. Oh, Bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA no. WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti Pak? Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki dicat karo Pak Eko, dicat, Oh. dicat wajahmu, dicat. Ben Pak. Sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Coba kaya ngopo? Puramu Joget ana Cak Bagus. mas papujanmu jejantong hatiku sambungku mengben cedalu ngrobit dasaremu kalauan garamaku
karo Niken cah telu dikanthi. Kowe apa ya gemati? Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lha ya, cah telu tak kanthi ki maksude anake Niken upamane. Umpamane iki Nggih. sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus Niken kuwi ndek anak telu. Upamane. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA, ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama Niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to, Pak. Gatimu karo Niken mau karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo Niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupen anak telu ya. aku ya. Minda boya yen nasib urip lan nantikan Ya. mulya jaran lair putri Selesta terus pisan nyurati Sambung wanci dalu, langsung cek. Ya oke suara saka Niken Salindri. Matur Bos Tarno Tania Jaya Ki. Oh nggih. Bos Maris Sugiono Surabaya. Oke. Pak Inanda. Ya. Ya Pak Komudiono. Boten kesupen abahmu Siti Aman saking Kulongo. Pak Nardi. Mulya, mulya. Sambung wanci dalu. Apa iku? Jan penake kaya ngene. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Minda boya Loh. Iki mau tembange apa, Nduk? Sambung wanci dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, Diaturke karo leres. Niken,
uncuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Kowe kok Lajeng Oh, udah lajeng ada. lajeng pripun lho? Lah iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu Lah, joget iya. iki lho. Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papah mau ya wis dalang ket Heeh. sore mau bar Ket iki sore. bar limbukan ya cek anune. Cek enek Ah. meneh. Pengramit ya wis Nabuh. nabuh wisan. Heeh. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh. Aku Siap. ya wis nyanyi sama terima main joget tok. Main joget tapi nanggapne Lagi- kowe. Lah iki lho, nabuh ora nek sing jogeti ra gayeng. Masa? Ora do semangat apa meneh Patrick. Nyapa lho? Ah. Patrick lembok jogeti ya ora semangat. Ra Lek semangat. joget lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan ngono. Malah lingguh, malah lingguh. Ya Allah. Ya kok. Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki nang mburi dalang lho kowe iki. Gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku Ora. ora ketok. Lah iku apa padha ra beneran to? Golek nggon sing penak, golek nggon sing apik. Komposisine. Apa Ya Allah kan nutupi kotak ki lho, nutupi Iya nutupi kotak. kotak percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nek titik kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Aku bersyukur. Bersyukur. Bener. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya, Kok syukur kowe ya ya? bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun. Jajal kowe ngletak, kok ngletak. Kowe lungguh kok. Wis lungguh ya. Pun. Mas aku. Iki mau tembange sambung wanci dalu. Nggih. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andalem Soibul Bait menjadipun Pak Nar. Narto Nar. Sabdo. Pak Nardi. Mati Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersane ana Napa wau? Warudoyong. Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah. Manut Ya. Anu, Warudoyong. Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayuban nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Kuwi walang kekek. Warudoyong. Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saiki kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Boten. Lah ngono tembangno engko. Nah, iki kan ben tembang tresno katresnan Katresnan sejati. Katresnan sejati. Pundatipun Pak Nardi Nggih. diaturke sedaya kru saking UD Jaya, tresno tekane mati papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katres Alah. Apa to judule apa? tresno tekane Tresno mati. tekane mati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Sing bener. Tresno tekaning pati. Sing Nah. bener. Lah nggih jenengan aku kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok mau terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mau terokne iki jan rumah. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut Enten ngono ae. tresno tekane mati kali LDR papa. Nah. Oke, lah niku manut panjenengan LDR diaturne sing langgeng dayane rasa mas. langgeng dayane ngrasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang to. lali. Ladrang. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih papa. Oke. Rati- Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Teng Pak Nardi. layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayaning rasa. rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Rusa.